apa? Ya ya. Kok bareng? Hah? Jadi Bareng. Dasarku bareng. jadi Dorong. Tak udah sih. jadi aku mesen bumbu nih. Mari wes. Aku iki ya sisil. Nanti tempat sampah di budi. Ya. Nek iku, Pak. Gede. Oh iki. Mineli. Iki langsung kayak gini. Anu banyune kalau ngono dikek, kalau ngono. Terus perset. Duduk ngono lolip kene. Masa apa rek? Mami nek Aku udah tinggal no. iki sih. Keloron ketel. Telon. Wis. Papa. Mau tinggal sepeda ya. Oh, ngene. Malah ngonten jen rapi. Ayo. Iki. Tinggal nih. Hah? Ini iki sendoke. Kenapa sendok le? Ya koyo medal nih. Oh iya. Ada iku. Enak-enak, Mbak. Mbak kok. Jen, banyune kalongnya wendak iki. Lah iki bumbune wis ganti sih Mbak Bab. Sendok. Oh, Ganti Mbak Bab. sik palit. Lah iki bumbune wis ana ndek kono wis iki sih. Wis. Enak kan. Ayo Mas iki milih anak ada sing ngepel. Ndak gitu. Enggak, tukang ibu apa? Ndak ndak kon anu. Terus aku. Kan kon mama ya. Enggak mungkin. Mungkin lah. Paling ya ngisi. Mana sih? Nanti yo kiki kok dak merene. Balung. Wah, yo kon. Oh, iki join rek. Oh, iki tinggal dhewean di rumah. Mana mau kok rene? Enggak. Kamu marani tidak nak marani ambek kono. Lah kon turu jare ibuke. Iya, turu. Oh ndak melu. Aku sisil. Ana aku. Rek ngoyo. Join. Kok unjuk tok iki. Mbok mulai tok. Aku juga mentas. Mbak sapa? Tuku mie apa yo? Mie Indomie pedas iku pira lek mateng? Sing ndi? Sing Indomie pedas. Iki. Iya. Anu. 3.000. Ya wis tuku sing mateng. Ya, Satu. 4.000 ya. Iya. Mie, tuku mie. Takutnya dikek pedes apa ndak? Jadi, Ana Cuma benda bene lah. Ana bedis. Benda bene. Hah? Isi dua benda bene lah. Iya, saya sampai bedis ya. Tangan wis. ya. Tuh, alamak. Kuta. Mari turun. Kuta. Itu. Itu paling lagi. Ya, wis sering. Ini udah dipasang, Rek. Itu koncengan itu aku. Yo, Kak. Bekne ono itu kusip. Barang. Tuh. Ndekne kok megeli ae. Bohong itu. Mie sama kuta. Bumbu. Kok mie sih? Yo aku itu dah. Dah usah matang apa dipasang di rumah. Apa bu? Tangan wis akeh sabun. Kok pegel? Oh, coba na dorong cilok no. Lip. Aduh. Iki mat tat sedikit mak. Rada mateng apa mateng nemen iki kok nongi. Oh ya, ini aku matang nemen apa setengah matang? Mateng nemen. Matang nemen. Aduh, matang nemen. Ya, kok iso sih Mbak? Bu, aku lo tulinannya Idan. Kok jidan? Lo ini apa sih sebenarnya? Koceng lho kok anu
keringetan kabeh lho. Mosok pepet. Ora percaya. Ambung. Gua kasih. Ora. Aku dia pikir kok ayah. Aku tuh ini. Sil, aku tak bawang sil. Oh ya wes. Iki dak kado sih. Kado. Iya. Elip. Iya wes konco ana bawange. Anu. Tapi lek godhong iku aja iku. Oh ya wes. Tapi aja ngawur-ngawur. Iya, iki. Sak rawon lip oleh konco ana wis bawang putih ambek bawang abang. Ini rawon apa sih? Rawon anu. Rawon daging. Ini tak ketok iki ya dagingnya. Loh. Kau. Kado tak ketok iki sing gile. Loh. Ayo. Sik. Asal juga delok. Ini loh. Kadal. Ini bukan rumah aku lah, kecil. Ini ayo kita punya lip. Belum betul. Ayo. Lihat. Ikutin. Iya. Ayo. Tapi mak nomor situ deh. Kayaknya. Ayo mulai dong. Ayo. Ini masih. Tidak apa-apa sih, sini kan ikan mana? Mbak Dewi setahun tidak makan. Tahun terakhir. Ini Rara yuk. Golek-golek di sini. Ayo dia kena di sini. Dia nyerang. Ya. Siapa nggak golek? Ini kok jadi kan? Apa ini sih? Kok api warnanya? Jelek ya. Kenapa? Terus aku mulai ikon enak. Panas nemen deh. Bapak lagi istirahat di